Yosan Patmono. Samya sowan
Dewan Sukmono bila langsung simu tidak awal katuran menggaikan sang prayo di Prabu sowan wonten ing Mugio dadosaken saking pangapunten dene boten pepakan ing kawula nyambut rawuhipun Koko Prabu wonten ing Koko Prabu jagat Dewa Bathara wis muka marojo. Iyai Prabu suwipun pekakan saka negara Mandura ora sawiji apa kejaba saka Rakapara ngaturaken panakrami mugi katur ngasari Iyai Prabu Bathara Resmi. Bahwa sami-sami Koko Prabu bilihipun rayi ugi ngaturaken sedahan panakrami kakang Pati Udawa padha raja Sabataya ana inggih Panurut Bangsal pangaripun Koko Prabu suwipun ngabdi kepastian boten malang suatu saha ngaturaken supaya pamrih wujud manggap bodho Dewi Ulun. Ya lan Pati Udawa Latompa kepenak mau ambil boleh dasar Dimas Caki Dewi Ulun Bodo Raja Yai sapatane Purawati ora kesuruh kabeh kudu kantor foto Prabu suwaripun yang kekali wonten ing kantor dari Purawati lan Suwarno iya yari ingsun tompo lewat ikut tangan sahabatnya kurang di bagian suci masyarakat setelah itu saya dapat kasih dari korporasi langsung mengasani Koko Prabu sampun sawetawis wonten Ndorowati para dinten kapater nampi pakabaran saking negari Ngamarta Koko Prabu bilih Dimas Bratasena linggar saking kasatriyan Jodipati boten wonten ingkang mangertosi tindakipun Dimas Bratasena Koko Prabu. Dadi Yai Werkudara Kendran saka Kasatriyan Jodipati ngono ya nggih. Bocah kok senengane suman umur kau pamitan. Apa Yai Prabu ora mangerteni yen Dimas Werkudara Kendran lagi. Kula semanten di Koko Prabu. Bilih Dimas Bratasena boten ngaturaken pakabaran wonten ing Ndorowati. Iya ya. Padha. Tetangga ing Ndorowati iki yo kejaba. Dilek kasugenganipun Yai Prabu.
ingkang kapindho aku bareng nyuwun pawartos supaya Nyai Prabu besok perang Baratayuda Jaya binangun iki musuhe wong kakang iki sapa? Mula berbuka aku nyuwun bukana kitab Citapso. Meninggih Koko Prabu. Menawi Koko Prabu nyuwun pirsa sinten benjang mangsaipun Koko Prabu wonten perang Baratayuda Jaya binangun. Yen kawasan wonten ing kitab Citapso menawi Koko Prabu Bratayuda menika mungsuhipun puranipun Koko Prabu piyambak. Lho, sapa ya? Puranipun Koko Prabu nggih Purantaja. Kok iso ngono ya? Boyo Jataja suku boyo gareng kok Petruk aruan. Lah menika sing pun tertuliskan kitab Citapso menika Koko Prabu benjang menika mangsaipun Purantaja. Jadi ora iso dirubah boten saged. Saya bisa dirubah mencoba kalau Pawakiman. Jadi lagi yang ngono ya. Koko Prabu kedaderan. Dia musuhipun Koko Prabu Purantaja ya. Oh iya. Sidon Croning Pasowan Wadya Gung tanpa sabawa Punggal semanten panjenenganipun kok nata agung ing Ndrawati kesari ing njaba geter ing njaba daya sing kaya kaya kesabar ing Praja Ndrawati lan menika praktan menika Bathara Narada silih warni ing berpepek swara ing asmanipun nata agung.
kula maturaken sumpah bekti mugi kunjung wonten ngasanipun pukulun Bathara Rado ingkang wekdal punika prapta wonten ing negari Durawati sadèrèngipun ngaturaken sumpah bekti sami winantun karajan soalipun Eyang Bathara Rado wonten ing Durawati yang pulung Hari Rojo suara temal kemana pertama. Ya ha. Kita terus no. Ulun maco bodo tendak ngadem marang siro. Ulun teko Durawati ora malah sawiji apa. Ya. Ibu podo-podo ulun. Waya ulun tresno. Kok Prabu Durjomonggo waturi dangu dumateng tatanipun Bathara Rado wonten ing Durawati Prabu. Oh iya. Nuwun sewu. Pikulun Bathara Rado. Oh, ini sapa iki? Kula Baladewa saking Mandura. Oh. Baladewa. Iya. Aku kelingan wis semono Baladewa. Iya. Padha raja. Semono minggawan pambung Pak. Mudah. Nggih, sepatus mungkin daya pamirsa menika pirsa kaya nggih. Monggo yogane diringi. Nggih. Men rame ngono lho. Kula nggih cekek-cekeki badhe nepangaken wonten nggih. Oh, nggih. Matur nggih. Nggih, monggo wae semanten. Kok dilalai kaya muga-muga bisa nularan dadi nggih. Kok dilalai ya beneran jan pas kaya aku ping dhewe ngene ra ono sing ngancani. Sampeyan iso rawuh ten mriki alhamdulillah. Kula wau niku nembe wonten pedamelan udah lumping loro. Oh, ngoten nggih. Napa anu bolos ya Pak? Gadah ayam mana? Nggih. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Berarti tuwun wuri-wuri budaya. Wah, nggih berarti teng Sidodadi khususipun teng Bathara mriki kathah kesenian. Nggih. Oh, nggih Pak. Mugi-mugi ngajengipun dados rame tepungen uri-uri kalane doyo. Nggih. Monggo kubu kasmara Mas tadi. Mas Tahu. Nggih. Iki wonten tamu nduk saking ngene Mbak Min. Ini nyuwun kubu kasmara. Nggih. Munggah, ayo munggah. Mas nggih. Pokoke diramaikke panggungé Pak. Nggih. Sajane agar aku ki trek. Nggih, kula niku biasane nggih kali tiyang wedok kok teng panggung niku. Lah nggih, nggih ambuhan niku sajake. Jan kaya kula nek kaya mboten iki kula niku jan mati mutu tenan. Jan saestu. Saestu. Nggih, monggo. Jane ya padha wae lho. Nggih. Ya alon-alon nggih. Waktune wis dulu. Oh, nggih, kula niki mengke kursi. Atas dugi ejik kok. Nggih, ejik dugi ejik goro-goro kok iki. Ala tak angkat wis kok. Aku melok keramekne yang Sidodadi. Wong aku ki saka manca desa ya nyuwun pamit sik karo sing duwe desa iki. Terutama Bapak Kepala Desa. Yo,
Ojo sampai kok ora diterima lah. Ora diterima piye? Oh iya dayange. Nyon sewu nggih. Nggih. Dadi nyon sewu nek sampeyan kok ngendika Bapak Kepala Desa. Nggih. Nek teng mriki teng wis dadi nggih. boleh utuh niku Kepala Desa apa Pak? Kepala desa niku. Dasar desa. Wah, berarti padha lurah Jogja lurah ya, Pak? Oh, ayah ada. Oh, ada. Dadi Oh, ayah ada. Ayah ada. Oh, Lho aku wong Jogja. Terus lurah ayah ada Bapak Riyanto. Riyono. Oh, Riyono. Lali jadi. Monggo. Gubuk Asmoro. Iki Mas sapa-sapa iku penjaluke sampun? Mbak Min. Mbah Men. Oh, Mbak Men niku sing saking anu, saking puncak nggih. Senes. Oh, Saking Umit. kaya komiter wae, puncak. Saya kok nggih pun sampun apal ke puncak. Wong tuwa niku sedulur anak puncak ya. Nggih ten mriku niku wong Nggih, sedulur anak, nek sedulur wedok kok derek duwe. Nggih, sedulur wedok. nggih. DRS niku lho. Nggih. DRS. Oh, Dokter Andes kok. Nggih. Nggih. Jujur terus kuwi niku. Oh, iya. Promosi. Monggo.
Kasmoro. Nggih. Ora dilanjut mawon Pak, sampean ngancani aku ya ora apa-apa Pak. Oh lah nggih. Wah, nggih mulai sampai guru-guru tek sampe. Kula niku kan ngancani sinten mawon. Purun kok nggih. Lah wae sing kanca wingi wong alasan ya kula niku. Oh. Anu Pak dalan kula nganu ya. Sing asal murate ke umat ngono. Iya, wong kono kan ngancani nggih purun sing penting 50%. Wah, nggih Pak. Urusane mengki teng wingi ngrikone. Kalau ini sebetulnya 50% itu pokoknya beres. Lah, monggo. Biasa nih hubungan gue ini. Salah segipun monggo. Sing bejo iki rumah gue. Serapat ya saged, mungkin serapat. Itu ngibli mau tayub ngoten. Ayo, enggak joget monggo. Kadang kula dipun sukani wedal nggih. Ya muga-muga sesuk asam urat-urat kumat Mas Badro. Nuwun Pak. Nggih, saged ngancani. Nggih, kerengaken swasana dalem punika nggih. Mugi-mugi masyarakat Sidoarjo dan sekitarnya ya muga-muga
tahun ngarep undang maneh. Amin. Kowe rame meneh. Nggih. Tapi ngatur lho, Pak. Dalem Nggih nang mriki kok beto nggih. Wong yang mriki nuwun menane sing kita sik nom-nom ngoten lho, Pak. oh, Nggih. karena nggih ampun sampun durung nggih. Turawi Pak Jalan kula enten sing nom. Nggih, Bapakku kan nom tadi ku sing berbanding-banding. Untuk aku isik nom cacari iki. Oke, monggo dilanjut malih sinten ingkang badhe ngesakaken lagu-lagu request lagu. Nggih, orek-orek. Nggih, muga-muga sarwa gede orek-orek niki kita dadi lan panjenengan niku saged terhindar seluruh penyakit. Oh, gede orek itu pun gede ciri khas kok niku. Monggo. Monggo. papat lho. Ya, anu, kita ngomong malih, Pak. monggo napa Banyumasane Lho ijing miring. Wah, ini satu tukang panggung gawe kok ora penerbangan. Monggo sama-sama mlebu rumah sakit besok ini kira budal. Sinten seneng lagu nggih monggo. Sengaja ngesake nyanyi nembang piyambak nggih monggo. Niki wonten pamundutan saking tokoh masyarakat Baturejo niki. Lebih Pak Gending nggih. Pak. Apa ijing miring? Oh, ngoten nggih. Berarti Banyumasan nggih.
biasa orang yang bikin miring. Kok diserakir ke? Kicing miring mas, kicing miring mas, Saya rame deh. Pokoknya ini gue nak Pokoknya lanjut mawon. Tayupan. Gudril mas. Gudrile dulu. Ayo oke. Oke. Kowe bapak yang ini buat hasil tamu ini. Kok dikumpul ketok. Ya semoga kena rame-rame kayak gini. Gudril. Senengane wong iki. Oke, mumpung saya digelar. Nggih. Wong iki acarane iki wong gitu. Oh, Bro Wino. Nggih. Nggih. Oh
Danipun nggih kadosé sampun. Sampun. Ya lama ini dituruti tekan iso awak iki betah ae. Nggih, monggo jenengan. Nggih, kok badhe mundur Mas Bagong nggih. Nggih, monggo. Nggih, matur batu. Diri kok ora penak para diri. Ayo cukup. Ah. Lah ngono lho. Aku senangnya orang jendute mau ya nyampil saya itu mau terbatas ayo jadi kon aku tak jaluk kanu Sinopari Joto monggo bukan yuk Sinopari Joto gandrung dan kandungannya
Mampun. Kelas 10 pas. Mama. Aku juga kelingan biyen jaman semua ketoprak. Ya iya. Gandrung iki ceritane iki sing lanang iki malah nesu-nesu. Kok iso nesu-nesu banget. Lah iya barang ya jenenge panggung buat ketopraknya jaluk pangku tak pangku tenan yo nesu-nesu bojone. Ya aku enggak apa-apa meneh iki monggo sing gampang-gampang wae mumpung sing ada fokus gitu. Mbak kopi kok. Monggo bisa saya dengan.
podo lereno legomu gegusi kalir. Ayo diderek dolan suno arep ngupadi Raden Werkudara sing kendran saka kasatria Dipati Tole. Ayo padha ditututi tindake Raden Janaka. Iya Pak, ayo Pak derekake.
Ki Semar Dewa aku bakal mati marang Endrane kakang Putru Kamaso Putru. Monggo Gus pendhekakane mugi-mugi Raden Bratasena kepanggih minulya wilujeng boten wonten langsung gatun Raden. Iya Rati. awake dhewe Joko wis wilinge aja ana sume baru lan godae ora kathah yen to praja Amarta bakal digebak perang dening para awake dhewe wong loro padha siaga tata-tata Dimas ayo maju Bang.
putra-putra Pandhawa ingkang badhe mataraken para wadyabala saking negari Astina para Kurawa ingkang badhe ngramar wonten Praja Ngamarta siningga kocapa genti critane adeking pertapan Grojogan Sewu Resi Warsi Jorodoro lenggah wonten ing pertapan Grojogan Sewu yen sinawang saking Pandhawa ginunjih Kegusanata.
dumateng ing Raka Wasi Jara-jara Raden Baladewa minangka butasing kawruh menghadapi perang Baratayuda Jayabirawa. Haji Bima Kondo pungkas ing kawruh Raden Bratasena wonten tumparing parang Baratayuda Jayabirawa ing samangke panutas paring griya Wasi Jara-jara dereng kawan kalih mati
Iyai Brotoseno Kademonreng Grojogan Sewu Pondo Becik Rajo Kapaniro Yai Kakak kopot awis sopo pamuji boleh kakakku rataku orang Grojogan Seurahan Sawiji Upoya omong pamujiku syukurku katur mengasai boleh kakakku. Iya Yai tak tongwaturiro pangdekiro ana masaku yo kejaba kuwi tanpa pujo pangastaku ana masaku ya iya lepas sawahku kakak wis pirang-pirang waso wis pirang-pirang itu anggapku upaya kasampurnan itu mati kamu jute Haji Ipokordo. Oh iya aku ngalami opo sing siap dikarepake bisne temui perang Parot Baratoyo Joyo binangun sampurnane dumadi wujude Aji Bimokordo ingsun bakal jarwani siadi. Yo aku jaluk pangestune kakang boleh muga-muga Haji Bimokordo bisa masuk sareng badanku kakang. Iya Dimas Paranging anane Haji Bimokordo kuwi lakune abot kae. Opo lakune kuwi kakang? Aku bakal bisa kedawa apa kang dadi lakune lan apa kang dadi pangandikane boleh kakangku. Mangke Yai Haji Bimokordo kuwi sepisan siadi kudu bisa memper hawane kamurkan memper hawa nafsu lan kudu nindakake kabecikan ya. Yen kaya mangkono kuwi tegese lakuku ora bakal kelangan lan gampang bakal tak gayuh kakang boleh. Iya Yai Moroto Agi siadi memper hawa nafsu memper hawa kamurkan saling tunggal pun kakang bakal jarwani pun kakang bakal wis sampe dawuh apa sing dadi panyuwune siadi. Mangkono kuwi kakangku. Haji Bimokordo dhumateng Raden Werkudara salajengipun Prataniro Prabu Bathara Kresna ingkang
Kakang Baladewa aku Kang Prabu kan. Wekdal kita menika badhe kauningan yen to negari Ngamarta pun dibagi undur dumateng para Kurawa ya. Kowe dadi para Kurawa teko Ngamarta ya niku niki mekaten Yai Sena. Boleh apa karaku kanggo nyoba neter kagidayan Bimokodo Yai iki ana gawe yen to para kadang-kadang Kurawa bakal babak yuda sadurunge perang Baratayuda Joginapun. Yen ora aku jan pape jalur pangestu Kang Koko Prabu Koko Kang Baladewa. Yen mangko Yai ora kudu ae kudu jogo petoke para kadang-kadang Kurawa kabeh sing padha bakal ngejeki negara Ngamarta. Ayo padha-padha.
sing dadi lakuku. Ayo para ngamarta gebak Bharatayuda dina iki pecah sira. Oh, terus mati kan bocor. Apa mau lagi gula pon kawan, pon ngerti sekali dulu, blus langsung jadi iblis. Ini kok drama ramuni, nanti ramuni, ramarem. Saya karena ya keadaan ya sekolah putih ya si saksi ini ya. Jadi gantinya kowe ko Buri Sawo sing bakal maju Buri Sawo. Kula man. Kae putra-putra Pandhawa daya tak idak-idake lho.
para putra-putra Pandhawa dina iki uga perang Bharatayuda binangun. Ayo dilepasi Gatotkaca maju pateni kowe. Ojo atur nyawa ngurus kowe Kakang Burisrawa. Ada para aku tugel jangka. Maju iki. Dewi Kunjanawati apa sempate sampuni niki ketoke Burisrawa niku malah tumekane pati kados pundi ya aja semono aku sing bakal nguripke Burisrawa monggo. Alah Roman. Iya mergo Dewi Kunjanawati. Oh iya, matur nuwun Kang Kusuma Dewi Kunjanawati. Iya Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku Kang dadi senopati ning perang. Iya, Gusti Allah, dadi napa memang pancen aku
kadang-kadang Kurawiya yen mengkono aku karo Bapak Si Kunjono Murti kang bakal maju ana Ngaloga metokake para putra-putra Pandhawa lan Pandhawa iku tak bakal tak sernake babagusan. Aku Kunjono Murti. Ayo ademono para putra-putra Pandhawa melawanmu mungsuh aku Antarja putra saka Jodipati kang bakal ngrampungi nyawamu mergane patimu. Ayo maju aja mbok sisi kerubutan babar pisan Kunjono Murti ora bakal ngibrit wau kok Kunjono Murti matek kaji sepyane tataman para putra Pandhawa bimbang maut sami usah tunjang rebut ducuk.
payu ya. Pun katiwasan Pokok Prabu yen to negari Amarta Pak Bambang Yudha dening para putra-putra kula. Ingkang dados senopati perang Kunjalawati Bekal Kunjalawati kaliyan Kusuma Dewi Kunjalawati. Kok bisa? Oh, kayak duduk somo kan? Duduk somo. Kakang Semar. Kok bagus. Pernah sudah Kakang Semar. Oh, ini yang siapa tahu? Diwaspadake coba kan kae sapa kang dadi senopati ning perang Kurawa. Coba tekono. Kae iki dudu mungsuhe para putra-putra Pandhawa nika. Nika mungsuhe kula. Nah, mungsuhe kula. Siji nika Kunjana Warsa. Kok iso jedul ana kono. Anoman iki ngendi? Paling kuwi bolong iso metu. Kok sampean sing ngundang Anoman nggih. Tak depane Kunjana Warsa Kunjalawati. Semar Bodronoyo Badar Betara Kun.
Pendowo ngomonganku guru. Iya kaki semaraku sing dobet aku njaluk apa. Bali omah kayangan. Iya kaki aku nyuwun pamit. Betari Dodo.
ini kabeh. Ayo maju bareng aja bangsa iki rubutan Kunjarawaca. Rampung. Prabu Kunjarawaca bocah kacarita badhah yen mati dosa muka. Nyai Werkudara. Dinten Rakopo. Wis sawetara wektu anggonmu murtoska kasatra Jodipati Yai wis atuk gawe ananing Aji Bimapada. Ana aku iya awis saka pamangku pamuji wulan para kadang. Apa kang dadi panjalukku bisa kelakon arane Aji Bima Sekti kakangku Kresna. Dimas Arjuna Wono Pangadawu Prabu. wis kebuka wadine para Kurawa Yekta. Iki mau ana sabyantune pikulun Bathara Guru
lan Betari Durga. Sing ngamukasi karya ngomong Kakang Semar sing iso mundurake Bathara Guru lan Betari Durga. Kakang Semar ngaten kula Gus, moro aku ngaturake gumi panuwun anggone bisa nutuk ananing peridu ana ing negara Ngamartokasi. Sami-sami gawa sami-sami gawe kula nawuh kita sawanta kula pangomonge para Pandhawa kewajiban Bapak Prabu amargi para panjenengan sedaya menika kala rumiyin dados momongan kula dadi kula nggih kawugan kewajiban jaga keselamatan buyut katentemanipun negari Ngamarta lan para putra-putra Pandhawa mengkono Kaki Semar. Yai Sena opo Kaki rene wis paripurna lelakon arit aji dimoko ayo podo-podo ana ing kedaton Ngamarta sowan ana ngasane Punta Aji. Kakang ayo dipodo didherekake Yai Bratasena. Ayo kakang Tresna dherekake.